sampai tuwek guyup. Papakan karo penyanyi ayu-ayu bareng ngeti bojoku kok semremet aku elek yo alah wong iki ya sak elek-eleke wong iki guyu sithik ngono nganggo manis barang kowe iki guyu malah kaya batang wong kaya batang ta pakne lah kate ora piye ngono ya gelem biyen lah biyen kowe ketok ayu bareng tuwek malah kaya hantu ngene yo ora ngerti aku.
ngono ki mbok ya dijumbuhke nek kaadaanmu iki kaya ngene. Tukon-tukon sandangan ki yo alah. Tak delokke katok ki semene-mene ngene-ngene iki. Yo. Katok kacung kampret mbok nggo kuwi. Ya nek aku ya mah karo kalah karo cah nom-nom kuwi. Rambute disemir. Wih. Dek ngi ngarep ki rumah saku kaya enek sikat umba-umbane nemplek nang ngene iki. Saiki mbok semir. Nyemir ki mbok sing rata ngono lho mbok ne. Iki ya rata lho Pak ne. Nyemir kok dhuwur tok ngisor mbok umbar ae. Masa ngisor kok nyemir ora ya gatel kok yo. Maksude ki godhekmu ki semiren. Kok rumangsane kowe iki wong wedok jan ora ilok ki kowe iki lho. Iye Pak ne. Diwehi kaya pira-pira ora tau nyimpen. Duit kiriman kok anakmu kan endi parane? Yo nggo nyarutang. Lho kok nggo nyarutang iki wong aku ora tau utang kok kowe. Sing utang aku. Mbok nggo apa? Ya nggo dolan. Lho ngene iki. Nggo mangan. Yo. Aku ki nduwe bojo. Jawaku nek duwe bojo ayu ki pedi. Salam. Nuwun sewu Pak Jotil. Iki neh wecake. Kula badhe tanglet. Nggih. Budhe Warti menika kula ben pesen obat pemutih kulit. Oh. Lah piyambake kan mari kalih kula. Terus mpun enten? Mpun enten mari kalih kula kulit kula lho, kula pun berhasil lho. Putih. Bah, putih kok kaya aspal ngene terus. Yo. Kula mang pesen ke sing iso putih kabeh nggih. Enten. Sak kujure awak niki putih. Beres niku. Ben apik ngoten lha nek ngeten iki ra kurang apik. Ning nek ketok putih, mengke kaya wong bule, nggih mboten? Nggih ta? Nggih. Nek mripate niki wis ora ana irenge. Terus putih mak blak ngoten iki ra. Lho kowe pasang idep to mbokne? Nggih nek ben gaul iki. Ya Allah. Dek iki sing masang ning kula niku. Heh? Sios pesen obat pemutih kulit. Separuh ya mbokne? Lho, aja separuh ya kabeh to. Maksudnya iki sing separuh ben putih, separuh ben ireng ngono lho. Kan iso kaya zebra. Ayo bocah. Kepun kula pendhete nggih. Nggih. Yo, ngene iki opo aisin kowe. Ora enek, Mbok. Le. Ora enek. Apa ne? Kowe ora mung pak to, Mbok? Lho, apa to? Ora. Aku ki ning pasar Simbok iki titip. Titip apa? Kono-kono katok jero sing ngene gambare kucing.